Kejarane wong akrami tutu panda tutu rupa amung ati pawi Alhamdulillah, iki bumbung ketemu Pak RT sekaligus minta tolong dihubungkan Pak Mudin. Aku tak langsung ijaban gitu. Iya, kok ya Jok. sementara aja kaya ngono, ketemu satu kali lo. Kok wis ngejak ngono kuwi? Ya tadi katanya mau, aduh. Aja gerusak-gerusuk. Maaf. Itu Mi, ini nanti kalau panjang lebar, itu Mi marah nggak jadian sama Kak Simon. Mohon maaf ya Pak RT, saya tak. Ya. Hitung dulu sama keluarganya di Tumi. Ayo di Tumi. Monggo Pak RT kula tak kondur nggih. Nggih, Pak. Assalamualaikum. Salam. Sekedapnya, Bu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Surasa salaman lah. Ngopo pacarku mau embat? Kita ngobrol sini. Apa ngomong penting kalau kesini? Enak apa tolol. Enggak empuk yo satu sekali lebih bisa kan masalah apa. Aku salah malah yo karo kowe. Tenan ya Rum, awakmu ki ngerebut gebetanku. Gebetanku iku Mas Dewa. Enggak kok aku ora pernah ngomong ya. Allah, nggak usah pura-pura lah. Nang HP, iki lho Rum, deloken. Oh, iki to. Kita kowe ki ora murid-murid karo aku. Memang iku tak Dewa memang pernah nek mampu. Cuman aku ora tak urung tak terima, urung tak apa-apa nih karena aku janjeni Pak Joyo. Nek masalah sekolah rumah surit wis tak tolak. Awakmu ki gak usah pura-pura. Pak Dewa iku lho tak telepon ora diangkat. Tak SMS juga bales. Mesti iku gendaan nang mahmu. Astagfirullah, ya nyebut ngopo? Apa gunanya aku nggak jilbab kaya ngene iki? Aku arep gendaan kok keng wong kaya ngono iki. Sing naksir aku, iku pun tak tolak kabeh mungkin aku kaya ngono. Allah mong kosong. Jilbab lho gurgo tutup tok. Kancaku lho akeh sing jilbaban ya ono sing meteng. Iku kan kancamu dudu aku. Allah wis takon anae. Males wong aku ora kok ngakoni. Ya jalek pancen ora. Awakmu saiki telepon Pak Dewa. Wani apa ora? Kowe wis nelpon kok aku. Jajal kowe sing nelpon. Piye kok Pak Dewa kebiayaan? Ya tak telepone. Ya wis iku kan gebetanmu. Apa kok nelpon? Saya kene sing telepon iki. Oh Mbak Temi, saya tak angkat ya. Mbak Temi dulu. Ya. Halo, Mbak Temi. Enak perlu apa Mbak Temi? Halo. Nggih, niki Mbak Arum nggih. Nggih, jenengan tasik titen suarane kula. Ngeten mawon sakniki nggih Mbak Arum. Jenengan kan nggih pun tergila-gila kali Pak Dewa. Jenengan ngertos kula nggih calone Pak Dewa. Sakniki lek jenengan pun pancen seneng tenan karo Pak Dewa. Nggih, jenengan Pak lek sir diuntal untal-untalan sak belunge Pak Dewa, sak rambut-rambute Pak Dewa untalan aku wis ra butuh, aku wis ra duwe hubungan karo Pak Dewa, aku ya wis duwe calon sing luwih bijaksana, sing luwih aku cocok. Ajakane game ya padang. Wis ngono ae. Ketok aja nrocos to, Mbak. Ngomong pelan-pelan ngapa lah? Ora usah gembredek.
Saiki aku wis rene hubungan karo Pak Dewa. Pak Dewa ya pengen hubungi aku, ora usah goleki aku. Wis ora usah enten-entenan, janjine ya wis tak batalkan. Iki lho ya coba rungokne. Enggak tahu Pak Dewo iki nggih rebutan karo Mbak Temi bujuk aku. Aku cepet-cepet Pak Joyo. Ribet lah urusannya. Ya makane. Ojo aku semua gangguin Mbak Temi kae lho. Ojo aku ya rasa nek gebetan gitu Pak Joyo wong sugih. Iya, tapi sampean ki lho ya melok ndaki Pak Dewa. Ora ya. Kang. Aku ora. Wong aku cengepone Pak Joyo kok. Gebetan ki Pak Joyo. Ya ta Mbak Temi nek anu aku apa nek sampean wis oleh gantine ya alhamdulillah. Tapi nek aku karo Pak Dewa memang ora. Iki malah sing gebetane Pak Dewa iku Mbak Yola iki nek sampingku ki nek Mbak Yola iki. Ya wis syukur alhamdulillah nek sampean wis entuk ganti. Aku pun nenek kok gebetanku wong lain. Ya wis lah. Wes. Iya, kowe arep mulai. Ya lek awakmu Ya pancen wis, gak ya enak. wis, sik. Ya wis Mbak Temi sik ya, aku arep enek anu iki, tak wong pamitan iki sik. Assalamualaikum. Wes, oke. Wes. Kae selak ngenteni, engko curiga karo aku tak ndang mlebu. Iya, lek pancen awakmu wis gak ono gebetan karo Pak Dewa, aku baru percaya. Kok lek Pak Dewa sewaktu-waktu hubungi awakmu, wis ora usah kok reken, ora usah kok tampa. Aku senek Pak Joyo. Gebetanku Pak Joyo sukses. Ya wis lek ngono, aku tak bali wae, matur suwun. Hati-hati. Sopo telepon ini? Walah, Yola. Halo. Assalamualaikum. Mas Dewa. Ini apa ini? Hah? Aku penemoni sampean. Iki. Oke. Ya wes. Aku tak meluncur ke sana. Ya, tak tunggu. Neng anu toh? Neng apa iku? Taman sing wis rusak kuwi to neng sebelah nggone Gusidap. Ya, Pak Dewa tak tunggu di sini ya. Nah, Oke. Ya wes. ya moga-moga Mas Dewa nggak ngapusi. Nggak gegobos saya sing wis-wis. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Piye kok. Wajahane wajahmu ora nyenengake. Aku lihat yo pengen calon pasang aku ki sing kerja ngono. Nyapa kok muring-muring? Lah piye to, Pak? Sampean ki jereni janjeni aku, mantepi aku, nenani aku. Lah aku krungu-krungu sampean kok yo nyenengi wong wedok rono mrene kaya sing Temi. Iki aku krungu sampe nyedeki arum. Sejatine sampean ki mantep karo sing sapa? Yola. Nek Pak Dewa ki ya selama ini pilih-pilih cari pasanganku ya kudu sing
apa ya seimbang sepodo nerimo podo mengerti isi hati mbok menawa ya Pak Dewa ki karo pilih-pilih dadi aja muring-muring dhisik sebelum jane melengkung aku ya ana kesempatan tak milih-milih ternyata iki mau wis tak tanting-tanting Pak Dewa ki mantep karo sampean. Jadi sampean mantepnya karo aku Pak Dewa. Oh, ngono lah. Seneng dong, ora dadi orang ngono. Ya alhamdulillah lek ngene aku kan wis mantep. Jadi atiku ki ora kok bimbang. Heeh, bener. Nggih, matur suwun ya Pak Dewa. Ya. Ya, semoga-moga awake dhewe sejodohan selamanya. Ya muga-muga nek gangguan. Amin. Aku dhewe ya berusaha ngono ya. Iya Pak Dewa. Ya, siji-sijine wanita sing tak tresnani ya sampean. Iya, matur suwun wis ora sah jarake wanita mrono mrene. Oke. Ya wis ngono. Kangge menghibur kangge apa ya? Nyenengne awake dhewe ketemuan iki. Ayo ning taman sing rada asri ngene ngendi kene ya. Masa nang pinggir berantak? Ya to. Ya. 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 Aku tak nunduk motormu ya. Ya sampean jere sih. Lah mrene mau kok mlaku. Ya iki mau ceritane motorku sik kari ning bengkel mergo aku kesusu mbok telepon aku mengojek. Ya tenane. Tenang. Aku lho ora bakal ngapusi karo calon pasang aku sing tak seneng. Apa-apa ta? Ya enggak apa-apa. Yo bergagah tapi kok enak dibone piye to? Yo ora seru to yo. Kok dibonten kok. Bodan. Ya. Piye? Pacaran karo Pak Dewa seneng apa ora? Loh, bener. Ke Pak Lek Dewa. Loh. Yola. Iya. Don, ini balik. Ini tuh minggir, ini motor, ini. Sik to kri kowe aja kaya ngono. Emosi aku. Emosi. Kono. Sik kene Dik. Sik to kri kowe kok iso muring-muring karo Pak Lek iki ngapa? Iki aku pas minggu pacarku lek yo Sik balik. Barang ki lek ora bener. Aku walaupun ponakan cilik tak seneni sampean. Ora bener tak tempuhne nanggek. Bojomu piye gajal? Ayo, nek golek. Ya kowe yo ngono yo lah. Lah kita kan udah putus toh. Putus sawangan. Pasti mantep sih. Raisin we. Piye? Ayo, balik. Kapan karo iki? Dek kri sembarang iki kena dipetung kowe aja gusak-gusuk emosi. Wis to. Ngomong karo bulik ya ora apa-apa. Karo bulik nang omah, karo anakku ya ora apa-apa. Sing penting padha ngertine. Wong aku lho ya karo si Yola iki ya omong terus terang. Nek gelem ya karo Pak Dewa piye ya wis sepuh ngene. Ayo ngono ta, Dik. Gelem lah. Ya belum mau Pak Dewa ya tenang. Nah, Mbok duo ngene gelem. nah. Piye? Kowe malah kewirangan malah kisinan lho, Kri. Sik aku. Nggih, cukup napa kowe iki? Wong atas wong ngene iso ngomongane wong ngene gelem lho, he. Kebiya kowe bawa lek. Ya kabeh kuwi ikhtiar marang sing kuwasa ya panjenengan Yola, iki Yola. yo ora dadi apa to lah sampean kamu soleh arum ya tak perjuangne wis aja mikir iki Bakri sing penting awake dhewe lek sampean aja sampai gundah sampai terganggu karo omongane si Bakri ya Dik ya Iya. ya wis ngono ae. Aku cek anu iki pokoke. Tak terima. Pokoke mbah piye carane kowe Pak Lek karo Yola mantanku bisa. Ini iki lah urusan hati antarane aku karo si Yola. Pancene masih aku tua, pancene
wis padha tir padha irenge, sir padha senenge. Ya ora apa-apa to. Lek pancen sampean ngengkel. Lagi duit izine apa ora? Anak sampean izine apa ora? Ayo lek pancen yo, ayo. Tak tekokne golek tumpukne. Ya, ya kriwuti. Ya wis ora apa-apa. Ye, Ayo dibuktekne rono. ya. Aku tak dal dhisik karo Dik Yula. Ah, ya, udah ki lek ya. Oke. Ya, Nul. Ayo Dik. Wis aja dirungokne omongane ngawur. Bojone Pak Diwompo. Ayo. Hukum kok rawuh sih awak. Kowe donya terus tak pitunge dhewe karo bojoku. Ya, Kowe ora sampe lu wong jowo. Ya, ale. Iki tenan Pak Lek we. Bakal ngono tak omong nih bulik tenan ya. Omongane bulik ku tenan ya. Tuwek ora nyebut tua-tua keladi. Yen tua malih tambang plek ngono Mas aku. Beh. Jan. Nyapa to kriko iki bengok dhewean kaya wong gemblong ngono. Wong rapat karo sapa iki? Pak Dewa kurang ajar. Nyapa wong Barana awakmu Habib Yola mantanku dhisik. Wong kurang ajar. oh iya. Nyebut. Yola ndek mau nek mah kuyukan iku. Ngabrak aku jarane aku ngrebut Pak Dewa. Iya Padahal kuwi kurang ajar kuwi. Wis tokne sampe tak labek ben dilabek bojone sak anake. Engko tak omong lek ngengkel lek. lah ya wong kaya Aku ngono. tak tau kapusan to Yan. Iya. Mane engko ben kurang ajar ben konangan bulik tak omongane bulik ben kapok. Wong kok kaya ngono iki. Piye lah Pak Dewa iki. Kabeh kok Dewa wedok dipermainke kabeh. Iya ben ojo panggah gilane ben diatasi bulik dhewe engko. Kuwi kan Pak Lekku. Bulike kuwi dirabi bulikku. Yo, makanya kowe sebagai keponakan iki harusnya ya ngasih tahu Pak Dewa ben ojo kaya ngono iku. Kurang penggene kurang ajar kuwi tak gableki yo. Jenengan kurang ajar pokoke Mbak. Ya wis ngono. Aku tak ngomong bulik. Ya wis ngomong ngono boleh. Bolehmu kono. Ben gak kaya ngono terus Pak Dewa ne. Sormi cono ulane, jok delok iki wis carane. Di Aru, aku pengen merasakan mie yang sedap minyak di Aru. Duduk dulu. Di Arum kedatangan Cak Simon ingin memperjelas yang kemarin katanya nyemayani hari ini Cak Simon bisa PDKT sama Di Arum. Tunggu dulu, karena Mas Joyo pun belum saya putuskan. Jadi nunggu keputusan dari Mas Joyo dulu. Di Arum. Kok pakai malama sampean mutuskan orang kayak Pak Joyo? Udahlah, Kak Simon aja lebih mantap. Simon adalah seksi dan montok. Bagaimana? Kak Simon kan gagah kan? Tunggu. Lihat kayaknya Pak Dewa. Oh, sudah bukan dong. Iya, ini pakai kumis palsu ini. Hah? Pakai kumis palsu ini. Hah? Kan, iya kan, betul kan? Betul kan? Pak, Aduh. Aduh. Maaf ya. Maaf. Bakal apa iki? Oh, nek rujak. Kenapa tuh rujak ada? Ini jajah ini ada ya? Ya, Ini jajah rujak. rujak.
Enggak sing bosen jajan bodong, resakaken rujak ten Mbak Betty. Mantep, luket. Mantul. Yang seger-seger. Tempatnya yang dandong. Iyo, Endi, produk. Ini asri. Mantep. Gila nih. Mam yang so rambutan so ngantuk-ngantuk. Tempatnya Bersih. batate Pondok Pak Divanani.